Alhamdulillah jek setengah loro ae kok. Gorong jam 4 ae kok iso. Kengko boyare jam setengah 5. Sak pira cak coba? Bengi iki wareng sedekah desa. Wong manggone nang ngone Pak Lurah bawa. Bengi iki ulan Sawal sik dina riyaya mari nylameti bumine diparingi panjang yuswa. Amin. Nek kepengin tuku sepeda motor utang hubungono karo Paedo. Nanti Pak Edo meng ngono meneh aku utang nang kathik takok BPKB barang ngono nggo kakane kok to KTP-ne kok to nang ngono nggo ngene iki wis ketok pisan Pak Edo kelambi reng ketok kaose senajan aku gak patek ganteng kok ana brengose alon-alon gak usah susu jek setengah loro wae kok
no pengamalan ponco si mula saiki dolor seulan sawal dina riyaya dina sing becik kelawan mulya mula ayo padha unjung nanggone Pak Bawa padha njaluk sepura kanggo nglebur dosa dina riyaya dulur uga diarani Idul Fitri sing tegese dina sing suci geting lan sengit ayo padha diilangi jrengki lan meri ojo dilakoni kupat lepet ojo sampe lali mula tangga teparo ayo padha diparing silaturahmi sugeng riyadi sagung kelepatan kula sak rombongan lebur dina niki merga bengi iki sedekah desa sewulan sawal ya dina riyaya aku wajib cek njaluk ngapura sing ladeni wedang mangan yang paeno alhamdulillah irabbil alamin sebab napa bengi niki kula ngucapne syukur alhamdulillah wulan Sawal wis karek kurang pirang dina niki pun tek mben wis mancik wulan Sela mulane kula saged ngucapne lahir batin kalih panjenengan senajan liwat kidungan gak iso salaman karo panjenengan sedaya liwat kidungan mawon pun nyampe muga-muga liwat kidungan sedaya kelepatan panjenengan kelepatan kula dipun lebur dina riyaya wulan Sawal niki Allahumma amin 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 ya robbal alamin kadhe acarane bengi iki sedekah sedekah jarene para ustad sedekah ki bahasa Arabe sedekatul minal balain sapa sing gelem amal insyaallah didono balake ditambahi rezekine mulane bengi niki panjenengan amal liwat tarian pira-pira paribasane nek panjenengan ikhlas insyaallah rezeki panjenengan ditambahi contone napa mriku wau udan ngen sampean grimis lak mboten padha sih lho mergo dibarokahi kali sing kuwasa mergo panjenengan ikhlas Pak Bawa ya ikhlas kanggonan biasae ten ngene Pak Polo bengi niki nek ngene Pak Bawa lha kathik sik dina riyaya kathik Pak Bawa piantune blater kiwer-kiwer temenan nayub lho endi ae mesti rawuh mulane kula bengi niki wau tekone slondok bengi mergo kula pun paham sikone daerah Songowareng niku kaya napa sih wong Wareng ki masyarakate kaya apa sih nggone aku teko sore kekeselen nunggu menan ndekna kok sih petik agak metu-metu ki nggo wong sing diarep-arep karo Yangno iku mang petik jarene Bu Eno tukokno wedang kopi nentek gurung goreng jarene
Wah, nek wong sedekah kok goreng-goreng kopi wis ra ngandel pokoke yangno iku wetes temenan. Temenan wis modele mlaku yo. Wiwit biyen mula sengenge sing cocok lho sing endi? Sing cocok lho sing endi? Lah ya sirek. Petik barang kok ya kenal karo Yangno iku sapa? Yangno iki aku Dek Joko Loro. Yangno prawan gering. Ngono iku gak kurang ajar takon niku. Enak kurang ajar timbang kurang bayaran. Sik, kon kok iso ngarani kon niku biyen Joko Loro, Yangno prawan gering iki berarti biyen tahu kenalan. Loh, tahu sambung. mangan tunggal sak piring. Turu tunggal sak Goleng. Lah Yangno senengane turu piye? Miring. Lah awakmu Jengking. iso ae petik. Tunggal saja mangan sak mangan. Oh, dadi ndudukno katresnane mangan sak piring berdua. Sopo sing ngomong? Lah jere tunggal sak piring. Mari piringe digawe ajang Yangno. Yangno Disuwi terus tak gawe. Oh, berarti tahu sambung ya? Lah Kok iso iya. ngarani prawan gering peno Joko Loro critane kaya apa coba? Kuwi ceritane lah enek wong numpak sepeda. Petik. Apa tau? Maksudnya ya aku takut ceritane peno kok iso Joko Loro kenal karo Yangno prawan gering ki ceritane kaya apa? Wis gak nek wong numpak sepeda. Ayo coba ceritane ya apa? Ceritane kaya apa? Ceritane dawa ora kena diceritakno. Oh. Suwengi muput iki Dawa. kok durung karuan. Dadi ceritane dawa. Dawa. Oh, lah nek kepengin tuku sepeda motor ya hubungono karo Pak Edo. Lah ngono sih. Karo sapa? Pak Edo. Utang oleh. Oleh. Ayo utang ngene gak iso bayar ayo didol. Oh niku iso-iso Tik. Bengi iki ayo syukur alhamdulillah. Nah, Bengi iki ditekakno masyarakat Wareng sing dikoordinir karo Bapak Panitia, manggone ana ngene Pak Kades. panjenenganipun Pak Kades, Pak Bowo. Nah, kon yo kenal yo. Ya plek karo dhewek. Pak Bowo? Loh, sing ngomong kenal sapa? Lah jare pelek. Ya lagi ning jero ki meng Pak Bowo. Aja kate awu-awu kon. Sing awu-awu sapa wong ora tau awu-awunan kok. Lah wingenane nek ngene Mbong D ya ketemu. Sing jange Nudung D kaya ketemu. awake jange metu stop to. Dhewek tak joget iki kok. Karo Satpol PP. Sing Satpol PP ning ngene kok. Sing cak warta aku tak munggah sik nuruti dulurku lanang iki lho. Kena sak gelas mentiung. Ya teka saiki iki sedekah desa Mas. Alhamdulillah masyarakatnya sayuk rukun. Alhamdulillah bangunannya yo maju. Aku biyen gedung nduk pasar kene gedonge kaya ngono kok saiki wis dadi pasar meriah rame. Wah luar biasa Zaman Orde Baru. Biyen yo. Zaman-zaman kemajuan. Samu barang kabeh padha didandani. Sing nggone kene mblulu ya sir. Wah wis enak sir pokoke. Kene nang nggone Tanjung Sir. Iya. Kene nang nggone Cangkring kuwi aku dengenane kepecetatan Gragel 3. Dorong, aja kuwatir. Durung. Luwe-luwe Bapak Padeli kan lagi berapa iki? Wis 2 periode. Nah. Iki karek terakhir iki insyaallah Lamongan sing sebelah selatan. Insya Allah dijamin bangunane. Nah perlu Bapak Padli peduli karo masyarakat Songo. Wareng. Iya. Dalan sing Ngulon nang Klaten Sing Cangkring angel kuwi. Sing angel iku. tahun 2017 yang akan datang kudu diklaktor. Aja isin-isin. Nek wis diklaktor dirabat terus dicor, dicor dirabat beton. Nah terus
gawe mlaku wong meteng-meteng. Kandhani akan wis dibayari ya ngono terus mulai lho aku gregeten. Ya wis diupahi ben gupo apa tinggal ae. Modele kok. Tinggali to satu-satus. Oh niku iso-iso kok niku. Lah iki bengi iki sedekah yo dimriyano. Iki nanggap Dika Indra. Iki yo sing nanggap iki sing kanggonan iki Bapak Kepala Desa. Kepala Desa. Sing duwe campur sari yo Kepala Desa. Dadi padha kepolone. Padha kepala desa. Ngene iki nek kepadha kepolone ngene iki biasae gak iso larang, Tik. Gak iso murah ya gak iso larang. Sedang transparan. Soalnya padha lurahe. Wis pokoke blakotang. Perlune ben ketok mie. Ana jok mring. Terang-terangan secara konsekuen. Nah, dadi wis ora enek barang iki pengen dibati, dikorupsi gak mungkin, ya. Delong masyarakat Songowareng. Lho, iki jam piro Tik? Setengah loro Jam setengah. Cek koyo ngene iki lho. Oh, jamku mati. Jam loro. Setengah loro iki jikan ya. Jam loro, jam setengah loro. Kok engkel-engkelan jam sih kon iki. Nyatane masyarakat yo Songowareng eksis. Mergo niat ingsun lahir batin nyelameti bumine, njaluk slamet, njaluk barokah. Ya to gak? Mulane gak gelem mulih. Gelem mulih. Ngenteni. Cara mulih yo getun. Lah apa kok getun? Wis kadung ditarik. Kitarian kok gak iki? Ya mesti to, Tik. Rasa kebersamaan. Iya semangate gotong royong. Saling menyadari. Saikhlase masyarakat. Paribasane ditarik aja sampe ngresula. Ditarik 2.000 5.000 gedene 50.000. Wis ora usah dipikir. Ora usah dipikir. Duit nomor 17. Sing penting bersatu. Nah, wong nek rukun rusak, nek gak rukun rusake sepeda motor enek reparasine, nek rusake brengos dikastol. Potonganmu wis ora nyegeri dengkul. Emak-emak wetengku luwe. Lah mosok mari digawakno yang ngono lho. Gawakno sampe seretengan kok sambat luwe lho. Iso tak gawe Tik lagu iki. Iki 88 Tik. Oh iki lagu to? Lagu 88. Masyaallah, rumah saku awakmu ngomong aku. Emak-emak wetengku luwe. Ana ketan aku tupakno. Emak-emak aku wis gedhe. Ana prawandang rabekno. Emak-emak wetengku luwe. Ana sego aku tukokno. Emak-emak aku wis gedhe. Ana rondo ndang takokno. Mama wetengku luwe. Aliren ya wis. Ngono ku piye? Lah sampe ngalem kuwi lho, aja ngalem-ngalem ta. Lah wong dadi wong tuwa didadekno wong tuwa mak anake njaluk mangan nang diladeni supaya anake gak gampang kenek emah. Ngono lho, Tik. Kok iso wong anake njaluk mangan kok iso sampe ngene. Lah iku anakku nek njaluk mangan ngono kok lak ngono Tik. Iya. Mulai sekolah kelas 2 nek gak nang diladeni ngono kok biasae bengok-bengok ngono lho. Emak-emak kate nanti, Mak. Ngono ku iki dulure yang no iki rasane. Kok eling aku jaman biyen nang nggo tas ngono kok kaya kulak bondolan rambut. Bisa tak gak lagu iki 88? Bisa ya? Bisa. Langsung bisa ya? Bisa. Emak-emak wetengku luwe. Ana ketan aku tukakno. Emak-emak aku wis gedhe. Ana prawandang rabekno. Emak-emak wetengku luwe. Ana sego aku tukokno. Emak-emak aku wis gedhe. Ana rondo ndang rabekno. Nonton wayang rabuyar-buyar. Mama wetengku luwe. Terus ana sego kano lawuhe. Terus mama aku wis gede. Masih rondo yo enggak mesai. Ayo. Kok iso mesti ngomongne rondo sih kon niku? Liyane rondone apa sih? Enek rondo nyar. Sopo? Yusri Lasri. Salah kok iso. Lah iki lah Yusri. Endi? Iki. Masa aku Yusri Lasri. Fotone KTP tak gawa kok. Petek ora iki lho Yusri iki lho jangan munggah iki lho. Oh kate nyawer Yusri. Iya. Iki mesti jaluk rondo iki mesti. Lho gatel iki. Oh senenge kok barang gatel. Sinten? Oh,
Sapa teh? Mbak Sri Asih lara kuman. Mbak Sri Asih Yang Lukman. Patek. Nek gak patek krungu aja ditanggapi dhisik to Mas. Sampeyan niku kok iso Dalam. Oke. Oke, Bro. Ya Allah rek, ya Allah petik rek. Tuli batu sedina sahet. Modelmu kok niku kok iso Apa? nenek dhuwit kok cerongoan ae kok. Lah wong cene kon Jombang sampe kene sing digoleki ya iki e. Untung awak dhewe kok nggone sapa emang? Lho wis lali. Yang Lutman. Lah kena geija lambung dengenane kok. Petik. Apa ta? Kok ngambeng sak piringe kok diomong-omong wong waring kon niku lho. Ngenyek le, masih sak piring berase punel campur sembako. Iso ae kon niku. Yang Lukman dijarak iki lho. Bisa ya. Eket ra duwe man kena dhewek. Tak bagi 1000. Lah gepeng. Kepeng 1000. Terus sing layani engko wedoke engko kayak pira? 1000. Lho lah kalong 20 jian. Kalong 15. Lah sing 35. Dhewek. Lah kok akeh dhewe kon? Lah sing dikai. Iso emak-emak wetengku luwe. Ana ketan aku tukokno. Emak-emak aku wis gedhe. Ana prawandang rabekno. Nonton wayang ra buyar-buyar. Encene dalange apik kok. Lho. Lah piye? Nonton wayang ra buyar-buyar ngenteni metu. Oh iya he. Karek ngetokno kok gak iso sih kon niku. Wangel Nek gak iso ngetokno kene tak tokne. Ngaja tak tono dhewe kok. Iso ta? Iso. Nonton wayang ra buyar-buyar. Ngenteni matune gareng. Lah kok gareng sih rek? Ya iya puno kawan. Duwe utang ora iso mbayar. Ngenteni payune sego goreng. Lah ya nonton wayang. Oh ya wis. Lah ngene iki sing bakul sego goreng lak krasa palian. Ya bene sing penting ya aksarane kok. Karek petroke iki engko metu tagak iki. Nonton wayang ra buyar-buyar. Tani matune Bagong. Duwe utang ora iso mbayar. Ngenteni payune tahu lontong. Cocok wae. Kon kok iso sih teh? Kandhane aku ki mbuh kok. Nonton wayang ra buyar-buyar. Ngenteni matune Semar. Semar barang. Duwe utang ora iso mbayar. Ngenteni payune Capar. Sego goreng, tahu lontong, Capar. kok sak gandengane to, Teh? Ya arok. Kon kok ero wis Teh kok gitu. Kandhane aku. Nonton wayang ra buyar-buyar. Ngenteni matune Petruk. Duwe utang ora iso mbayar. Ngenteni Petruke ndelik. Lho. Petruke. Nek gareng, Sego goreng. ngenteni payune sego goreng. Nek Bagong, Payune tahu lontong, Om. Semar, Ngenteni payune Capar. ar. nanti no. Yang no kok ora menan. Iya nih yang no Enteng pengen pokoknya. diwasi wong akeh nunut dagelan. Jarene mengene. Ya, apa? Aku nek ro petek kok kudu Ngono lho diapakno kon niku. remus be. Nonton wayang ra buyar-buyar, ngenteni metune Petro. Duwe utang ora iso mbayar. Ayo terus. Ngenteni Petruk ndelik. Awakmu yo gak wani Petruk. Masyaallah Teh, wong lagune ya wis enek wis karek nirokno tok. Wani Ora tenan. ngarang. Wani Ya ora tenan. izin kon. Ya wani sih Teh wong karek nyanyi kok gak wani kon niku lho. Petruk, Petro wani. Petruk. Nonton wayang ra buyar-buyar. Ngenteni metune gareng. Duwe pacar ra Iso mbayar. Ngenteni payune sego goreng. Nonton wayang ra buyar-buyar. Ngenteni metune Bagong. duwe utang ra iso mbayar. Ngenteni payune tahu lontong. Nonton wayang ora buyar.
Petruk lho. Ngenteni payune sego ajang pincuk. Petruk kok nang cuk. Lah iya Petruk pincuk lho. Sego pecel sing diajangi pincuk. Nek gareng sego goreng cocok, bagong sego tahu lontong cocok. Petruk nang cuk. Lho lah iya lah sego pincuk lho. Petruk ya nang ngene Yangno. Ayo ngentang guling ngono. Angen-angen aku entang nabrak meja ngono. Saya kok sone. Petruk ya isa ya? Tenan? Tenan. Nonton wayang rebuya-rebuya. Ngenteni matune Petruk. Duwe utang ora iso mbayar. Ngenteni payune jeruk. Sak botol rong botol Iku wis biasa. telung botol patang botol Jare nambahi darah. 5 botol 6 botol Iku luar biasa. 7 botol 8 botol Yang nomlaku tak perkosa. Ayo lapa awamu. kok pringisan kon Yang no pas mlaku kaya pas guaan lah ngono. Kaya cocok kae. kon niku kok iso kon kok diawas tek nguasno wong mlaku no embung Alah ngger keto cuwili kudungan jerindil. iso kan ya Kandhane aku imbu. sak botol ya iso ya Iso. asa cingkir rong cingkir Wong urip kudu mikir. telung cingkir patang cingkir Nek kenal langsung mampir. 5 cingkir 6 cingkir Duwe bojo sing pinter nyopir. 7 cingkir 8 cingkir Wato pelawak saiki kentir. Metawe cabang bayi dilono kentir cekek rek. Lapa? pinter nyopir Lah ya sing awakmu pinter nyopir sing numpak gawani soalé awakmu kentir. kon kok iso sih tek kon iku Sing penting ya ir. berarti kon sembarang iso ya kon ya sembarang iso ya Apa nih? Alah, aja kuwatir ku tak ombe yuk. Ya ini kaya jange budal tahlilan ae. iso ae petik jane kon iki Nah wis pedho gandengane wis cocok kae. pinter temen berarti kon iki Iso. sak mangkok rong mangkok Nek kenal kudu takok. telung mangkok petang mangkok Nek rokan nganggo katok. 5 mangkok 6 mangkok Wong urip aja mlopok. 7 mangkok 8 mangkok Aja lungguh ndada dicoloti kodhok. Langsung sing ngene diingkem ngene. Tak elingno. kon iso sih tek Iso wis to takok pirang mangkok pirang sih mas aja dikendangi mbarno garingan ae njajal sih Iya. iki karek situk ngene sampe gak iso ditenono piring rong piring sembarang. alah wake lho tek iki adae Alah masih ngono iso. tenan Oke. sak piring rong piring Wong urip kudu eling. pinter kon Dik Kandhane aku nek gak dijarah. eling berarti Wong lali. iya telung piring petang piring Jaman biyen mangan sego emping. kan kok ora tek kadhe gitu Canggonku. berarti aku melok ngakoni ya Ya tahu. zamane gurung merdeka biyen ya eling ya kon ya Eling. pinter tibake petik rek 5 piring 6 piring Enek turu aja miring. iso Dek 7 piring 8 piring Luweh apik kudu jengking. iso Alah wis takok. sak timba rong timba Petik koncone warta.
cocok e petik iki rek. Canggonku kok. Telung timba petang timba. Bayaran piro-piro tetep nrimo. 5 timba 6 timba. Petik omahe Surabaya. 8 timba 9 timba. Petik ganteng kaya Pak Dekarwo. Dewe ada. Sing kaya Pak Dekarwo lho sing ngendi? Ya, awak dhewe. Wong iki ndelok potongan. Napa? Nek Bapak Gubernur iku piantune ganteng, gedhe dhuwur. Ya to gagah, brengose ketel. Lah kok ngaku Pak Dekarwo kaya gubernur kon iki lho. Modelmu kon niku ngaku-ngaku gubernur kon. Iki nang dijotos lho. Lah Sing ngomong gubernur sapa? Lah iku mang ngomong Pak Dekarwo iku mang sapa gak gubernur Jawa Timur? Aku mung apa enek gubernur Pak Dekarwo ngono. Gak enek. Lah iya kok aku mbarani. Lah kok Pak Dekarwo sapa? Karwo sapa? Padeku sing becak. Becak nang kono le Jaya. Becake telu lho kadol kabeh. Iku jenenge gak Jaya iku jenenge. Tukokno taksi. Modelmu tik kene kaya iso-iso ae. Nyatane iso. Berarti iso temen ya? Iso. Tenan? Iso. Lagu sing anyar ya iso? Sing ndi? Iso temen ta? Sing ndi? Mboke. Lapa to kacela-celo-celo-cela. Nyangpo. Ndoi ndang ngomong nyangpo. Lah ni mbok kok etese ngene ta. Aku njaluk dikawinke. Le, Apa mbok? ana montor ngremet. Momot apa mbok? Tahu. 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 Lah yo tahu. Hune aja dawa-dawa. Karaoke. Kok iso karaoke? Karo sapa? Tole. Aku milih sing tekon salate. Mbok, milih sapa? Mbok. Aku milih sing tekon salate, Mbok. Milih sapa? Ben rumah tanggaku iso sakinah, Le. mawaddah, Tole. warahmah, Mbok. Tole. Piye, Mbok? Gawe kowe iki piye to, Tole? Apa Mbok? Mbok combo inter-inter rasane atiku aku ra kuat. Aku soalé wis mendem, Mbok. Lho, kuwi sapa gedhi-gedhi? Lah wong kok iso gedhi-gedhine. Lah kuwi wong 7, wong 9, wong 10, lah sak 9 wareng sak munu-munu kaya gempa bumi. Lah ning aja nek ngono ta, Dik. Soale wis makmur. Ya to Kak, merdeka wis 71 tahun, sembarang murah. Ya to Kak, kepengin apa ae keturutan siji karo zaman biyen. Zaman biyen. Iya. Zaman penjajah. Nah, saiki sembarang keturutan. Kepengin sepeda anyar, budal saiki engko teko wis nggawa anyar. Gawe sing second iso nggawa saiki menesuk wis numpaki. Bojone njaluk klambi. Sore Njaluk sore ditukokno. esuk Didol. iku jenenge wong lanang ya kurang tanggung jawab kok didol iki ya apa sih? Lah ya apa? Nek esuk njaluk sore ditukokno, sore njaluk esuk ditukokno. Pancene wong lanang nek wis wani rumah tangga kudu nyukupi karo wong wedok. Karo wong wedok. Iso ya? Kudu perlu soalé wong lanang termasuk presiden rumah tangga. Presiden rumah tangga. Mulane enek lagune mendem wedokan. Iya. Jaran. Masalah iki sapa sih rek? Montor iku lho nek liwat iku ya ngedim tin sepur ya ewes-ewes. Lah iki teko kok sumun kaya ki ngono juru kunci kuburan Songowareng. Ya, awakmu juru kunci kuburan Songowareng. Lho, kandhani lak kandhani. Cocok to badhe aku. Aku rene goleki Pokemon. Goleki sapa?
Goleki sapa? Pokemon. Pokemon iku sapa? Oh, goleki sapine. Goleki sapi muncul. Oh, Ndi operatore? Kecepit. Operatore nek ndi to, Dik? Aja diwek-wek Mas, wis penak isan. Aku gumun masyarakat Songo Wareng. Wareng ya. Gumune kepiye? Kompak. Aku ya percaya. Welas asih mbek wong. Grapyak. Sing gregetno kewane. Lho kewan kok iso gregetno iki lho, gregetno ya apa? Lah aku melu awakmu wis teko wong roro dhewek mlebu lho ngono iku lho lagi ngemplok sego dilokno tekek. Ya apa? Teko-teko nyekek. Teko-teko nyekek. Tawarto. Apa? Gak nek kabel diesel sing udo to. Gawe apa? Tak setrume cek kejet-kejet. Potonganmu kuwi ora ngelokno kuwi wis unine. Unine piye kandhane ngono kok? Unine ya otok-otok tekek. Oh, to seksine awakmu. Apa, Bang? Ki lanangane tekek. Deloken nek tolah-toleh kaya Pokemon. Ya yamene iki lho aku dengenane mateni wong e. Toh aku tak mulih to. Lapo? Timbang mati. Lho mateni sapa? Sing Mateni sapa? Gutik. Petik. Aja wedi, sing dipateni dengi lho rung dikubur. Ora mungkin dipateni kon, wong sing dengi rung dikubur kok. Dengi rung dikubur. Gorong takonono sing dengi wis kok kubur. Durung. Lah kok kate mateni neh? Lho tak jangkepi loro. Wis kadung aku nggowok endi temanku. Kate mbok jangkepi pira? Loro. Alon to dhisik. Nah. Lah kok iso alon? Wong nek gawe patine wong kuwi di samping dosa mlebu suwal. Lho, neraka. Jim mlebu neraka. Nah, kok Oh, bento kok nomor 17. Lah direwangi bento ngene tanggapan sepi ya. Gak bento tambah gak payu belas. Mari ngono tak seleno pelek segane. Dilokno teke langsung kon gelek. Lagi bensin. sak sendok kok dilokno. Terus tak delok mergo iwake wedhus. Iya. Mangan wedhus kuwi nggarai darah tinggi. Darah tinggi. Cocok. Dhewek metu kok to. Bener. Tuku kerupuk. Nah, cocok. Lah kok pitik jago dikurungi lah ya ngelokno. Ngelokno ya apa maneh? Wah, tuku kerupuk. Sumpah ngono. Duh. Petik. Apa? Kon mang dilokno lanangane tekek. Saiki tak kekene saran, tak kei solusi Mas Gepeng nyuwun sewu. Sampean mang lak lawu iwak wedhus kan gak mangan. Darah tinggi. Darah tinggi berarti jaga kesehatan. Api soalnya usia tambah tua kudu akeh makanan sing dijogo. Terus tuku kerupuk dilokno pitik. Tuku ora ngelokno, Mas. Alah wong kandhani karo ngene. Wah, tuku kerupuk. Terus sing no iringan ya kurungan lah kok ngene cowok kak. Ya apa? Tuku kerupuk. Ta praen nek praen yo jlok yo ngono kuwi. Iku ngono ora ngelokno. Kluruk sing gedhe iku mang bak-bak kluru kuku. Kuwi unine Terus sing jago. cilik ku mang sik cekak. Piye? Mulane kaya sampean mang jere apa mang? Oh, tuku kerupuk. Ora, soalnya sik gorong lancar gorokane. Lho. Ku mang sik Joko cilik. Lah kuwi gak sepiro kuwi lak pitik. Heeh. Lah kene nak mlebu nang sandinge kandang wedhus yo ngelokno. Ya apa? Apa iso? Iso. Ya apa ning ngelokno wedhus? Ndek. Aku wis cincit ngene tambah guyu. Ndek. Bento sak. Pangan. Wah, kon niku iso-iso ae kon niku. Diomongi kok. Wedhus iku suarane ora ngelokno kon ndek ngono ora. Mbak. Lah kuwi. Lah iki wedhus wedok meteng perkara warta. Lah kuwi terus aku iki gak gumun awakmu Jian. Lah apa? Apite memeti ora gelem ngendok-ngendok. Engko be menawa ngendoke nduk kono-kono. Terus? Tak saut cet. Aku driji tak lebono. Delok ndok. Polah endelondok, polah tak banting jerat tak mlayu karo ngelokno. Piye? Ogo-ogo tok. Kuwi masalah awakmu saru kok gogok tok. Lah tak sogo iki. Ora kokok petok. Oh iki tambah mboke. Enake wae Mas, enake wae.
tak jak nyocokno kelepe kompo. Tak antem botok sing sampe bongko. Bregeten. To Warto. Lapo Mas? Pokemon muring-muring. Pokemon dengkulmu anjlok gak muring-muring ya apa? Wong bojo lunga ditutno. Mari ngono disewakno. Terus nocokno klepe kumpo. Sopo sing gak mangkel wong bojo? Lah wong lagu kok. Lagu lho Mas. Lagu tapi aja ngono to, aja nyandak bojo. Masih awakmu dhewe. Upama bojomu tak candak sing lagu kaya gepeng. Apa ya gak muring-muring munggo gepeng dhewe? Lah nek dhewe ya muring-muring tak gak peng. Ya ora to. Gak. Mas aku ya ora wong lagu kok. Lagu. Sumpah gak muring-muring? Ora. Gelem kiting lho gak. Kok gelem kiting ya Mas? Lho, Sumpah kiting. Sumpah kiting awakmu. Nah, kok gelem kiting. Tak wales kaya aku gak muring-muring. Masalah iya sumpah kiting awakmu. Lho, kok awakmu sih? Aku lho sing kiting iki lho. Kok sumpah kiting awakmu piye sih, Peng? Sing kiting ya tanganmu lha apa kok aku. Lah iya wong loro kiting karo. Ora iso ya kudu awakmu tok. Gak, aku ora mangkel wong ngono ae kok. Gak mangkel tenan? Gak. Toh, Lapo, Mas? kowe seksine ya toh ya. Aku sing nyekseni ya. Ya wis saya ngene sampe muring-muring Ah, ah. ditenono. Heeh. Wis. Enake wae. Enake wae. Enake wae. Aku ra apa-apa, aku ra apa-apa, aku ra apa-apa. Asik. Bojomu lunga pek. Lah terus tak tutno. Terus tak turno. Masih mbok tutno aku ra apa-apa, aku ra apa-apa. Ora apa-apa. Bojomu lunga pek. Terus tak sewakno. Sewakno. Masih mbok sewakno aku ra apa-apa, aku ra apa-apa. Wong kok kare sitok. Bojomu lunga pek. Nyocokno klepe kumpo. Nyocok lepe kompo. Masih mbok cocokno aku ra apa-apa, aku ra apa-apa. Bojomu lunga peng terus tak cungkalno. Wong kaya wis